Terus. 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 Sik terus. Jangkrik ra diwedi pisan. Ayo joget ana. Madhep ko. Wong edan. Sapa-sapa aja ngono lho rek, aja ngundangi bintu. Ora oleh ngene iki kesel iki pirang-pirangne dina ora tau leren. Dandung-dandung tak tak dandung. Rambemu lho. Rambemu lho. Napa rambeku mau? Kale. Wilujeng dalu, Mas Percil. Jeng dalu. Kok kaya sedih ngoten niku napa ta? Mboten niku lak sedih, seneng kula. Lah kok raut mukae kok? Setahun setengah ra tanggapan agak pisan iki tanggapan. Alhamdulillah. Lah ya bener setahun setengah ra tanggapan. Umpah iki mau tukang kendang nganti semaput tanggapan pisan nek korban kowe. Tapi nggih alhamdulillah nggih, Bos. Nggih, Mas. Dalu puniki luar biasa. Luar biasa sangat. Estu. Wes, jan wes. Koyok-koyok kewe dewi oleh obat leres nggih oleh tombo Mas, oleh tombo tenan ya seneng ning Tuban iki lho. Dadi omongi wong Tuban iki mbuh diomongi tenan luar biasa. Biasane ndagel sing delok wong 5 Mas, ngono sing bisu papat dadi wis ora guyu belas. Gancane jamane ya jam ngono kuwi. Iya ndak apa-apa, sing penting paringi sehat sedayanipun. Lah muga-muga lantaran iki kabeh corona ndang ninggat. Amin. Allahumma. Amin. Cukup kuwi tok ae. Lah lek aku ora rasa gersula. Corona ndang ninggat, Percil ndang gedhe. Lho. Regoku murah lah ganti kodho. Jenenge Mas, jenenge ngono lho. Luar biasa jenengan dugi jam pinten wau? Kulo dugi setengah gangsal wau. Wah, jenengan teng pundi mawon? Mlampah-mlampah? Nggih. Lah kulo teng mriki pun biasa, Bos. Pun kulinten mriki. Saya itu di sini kalau enggak salah sudah 3 kali ke 4 kali ini kalau enggak salah. Niki lak mboten kulo napa manjur niki dungan niki lak mboten kulo dagelane. Niki khusus pokoknya ning ngene iki mesti dagelane Percil mencari bakat. Masa kotene wong ning mriki lembun buka cabang mriki ini buka cabang. Dados mriki niku warga khususnya kanca-kanca kabeh iki karo aku iki kaya nak dulur Mas. Teng wingking wadaharan apa lho sing boten medal. Nggih leres Mas. Medal sedanten. Sat-sat-sat gitu medal sedanten. Mas piye sat-sat-sat piye? Daharan itu yang didalke, cepet ngeten. Cepet ngeten lho. Nah, cepet ora sudah dipangan loh, Mas, sing ditokne terus dibalekne neh. Nggih, bener. Maksudnya mboten cepet ngeten niku, napa-napa wonten. Nah, niku lho sing niku lho jenenge panitia sing tanggung jawab ya sing ngono kuwi lho. Sopo to kuwi kenal karo panitia? Yo mbah. Lho. Lah kuwi ora kenal ngono ta? Lah kuwi ngomong mbah ora kenal iki terus sampe dhewe piye? Nyapa? Lah kok kene? Apa nih? Ngene nih.
awet dhewe lek ngene iki mesti sak wulan sak durung. Iki lunase taun 2019 lho, dadi dadi ra nggowo apa-apa belas awet dhewe. Lho, dhek nyawamu transfer ning aku yo kuwi to. Ya kuwi. Sing penting didongakne kabeh sehat, iki ajate apa? Sakuran apa? Syukuran, suroan, suran, komplit kok nggih to, ajate nggih to. Syukuran. Ngrewat, syukuran corona iki. Warga Bali. Iya, dadi umpamane awakmu ki apa jenenge awake dhewe lek suran lek tutup suran to, Mas? Leres, Mas. Tutup suro. Kuwi paham ora kowe iki? Apal apa ora? Ya apal. Kahanan koyo ngene iki apal apa ora? Iya, PPKM lho Mas iki. Ha, kowe ngomong kono karo dalange, dalange sik enom lho, Tet. Sindene delon sak ungruk koyo ngene. Sing ndi sak ungruk? Lho kuwi sak mrembiyane Mas aku dipilih sitok. Bojomu sing merongos si jolone pojok lho. Wis tak tuwapuk. Ketimbangane duwe bojo merongos iki. Bojoku wis banyak kemajuan. Saiki tak kei pines ngene lho, Pakku pines. Mbok pines. Heeh. Lho ngomong nuwun sewu. Bose lho. Nggih. Mas Jalang. Hajatipun niko suran, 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 tapi tasakuran warga baru. Warga baru, BST. Kulo namung sakit ndongaken mugio keluarga besar PSHT, persaudaraan setia hati Trate, tansah keparingan rahmat, amin. Tansah keparingan sehat, amin. Lan rezeki ingkang lancar, amin. Ingkang agung, amin. Ingkang barokah, amin. Ingkang halal. Amin. Nah, aku iki ning iki wis taunan aku melok PSHT. Iya iya. Ora ngerti, mau tak celuk pisan ngono. Ya bengok. Mbok iso ret aku ra. PSHT. Are saya diomongi. Kancamu kabeh lho, tak idoni kowe engko malah. Aku iki ketua. Iya iya. Iya iya iya. Kayak layak ning gurimu kowe omong-omongane njolok kuwi to, Ret. Karo Mas Marno, Mas Lamidi iki ngene. Mas. Pak. Eh, kuwi tulisane Mas yo. Oh iya, lah yo. Tapi nuwun sewu. Mas Lamidi kalih anak kula. Mriko tesih ngeten lho, Bos. Oh, maksudnya piye? Ngeten iki. Saudara. Jadi bapak nun jauh bapak beliau sama bapak saya itu orang jauh. Nggih. Nah, nggih. Maksudnya piye? Kok orang jauh ya, Mas? Loh, jarene dulur iki piye to? Dulur. Saking ibu, saking ibu. Oh, ibumu. Saking ibu kula kalian ibu beliau menika anu sik ponakan. Ora kenal, wong aduh kenal konti to karo Mas. Sik tak omong tak omong. Sik tak. Nun Pak Jalang. Nggih, Mas. Maksudnya Bapak Lamidi kalian Bapak Marno Mas karo ibumu. Iki dulur. Mbah maksud kula. Oh, mbah. Mbah niki. Mbahe Pak Lamidi. Nggih. Karo mbahmu. Adoh, mbah nyuangi kene adoh no. Ngeten malu tunggalane Nabi Adam ngoten malu celakane niku genah. Nggih, ngoten mawon. Penak malan ret awake dhewe. Sing penting ning kene ngibur to, Mas. Menghibur. Sebab wong stres, Tet. Leres. Haus hiburan mriki, Mas. Ngelak. Haus hiburan iku tegese kepengin swasana sing ngeten iki niku tegese wonten terus. Wonten terus ngoten to. Nggih leres lho kula teng wingking wae. Wah, jane wong wedok wong loro ngono jarene foto lah kok. Wah, Mas Percil jebul ganteng lah ngene iki kok. Sing di sing nganggo jilbab abang karo biru mau. Sing wong tuwek-tuwek kuwi. Lho, tuwek ta kemu? Lah, ketemu aku lho, Cil. Ning arep jeding, Mbah. Ki pundi, Mbah? Anu pas foto karo Mas Percil, lo tas foto, kan gini apa tuh Mbah? Kan ku sampul Yasin. Ada sodok dasar gimana? Tapi saya itu, sing penting niku olahraga Mas. Leres Mas. Olahraga tetap harus dijaga. Penting nih. Jinan maem gih, ampun telat. Gih. Biasanya maem lah seniman sosok telat tuh Mas. Gih. Kulo niku garu-garu. Niki satu tahun setengah mboten nyambut damel niku wis luar biasa. Kulo jual beli Mas. Jual beli apa? Usaha. Usaha. Jual beli. Jadi inget anu ngedol mobil, tuku sepeda motor. Oh, lho lho. Sik ta. Tuku mobil. Ngedol mobil. Ngedol Mas. Mobil. Kula niku ngedol mobil kula Avanza nih lho Mas. Nggih. Avanza tahun 2023. Lho kula sade. Iki lho taune pira? Aku 23 apa enek. Irunge kancane di sogo. 2023 wong. Lah saiki rong pira? 2021. Alah utang loro ya. Ya ora kena ngono. 2021 2020 Bos. 2020. Tumbas akhir kula sade 2020 payu 450. Kuwi mobil apa 450? Mobile Percil. Juta. Wong artis kondang. Nika sing dijual nika mobil kang pun sing salap teng bupet niku lho. Mobil-mobilan kuwi lho. Lah lek kok masalah kuwi mobil karo sepeda motor, aku lho sepeda motor tak sulap iso dadi beras. Masa kuwi kok iso koyo ngono to? Elok iki sepeda motor iso dadi beras, sulap iso dadi beras. Carane piye? Ya didol no.
doai ormas aku. Sing pentingnya awakmu iki tetep berkarya lek ya. Ngoten to Mas. Nggih, leres. Kados kula ngenten iki tetep berkarya mangke teng YouTube. Harus nyambut damel namung YouTube ning alhamdulillah dadi oleh sithik ora masalah sing penting barokah. Tapi sebuah gitu, sebuah kesemangatan dari yeah. PSHT. Nggih. PSHT bukan hanya yeah. di Indonesia tok, di luar negeri. Luar negeri niku banyak. Kalau wiriyen kula nate teng Singapura ya, aja Hong Kong. Sing Hong Kong to? Oh, sing kecekel nika. Cek jangkrik malah diomongne. Hei, niku mboten kecekel kula. Pripun? Umroh. Ya ben jelas ngono ben jelas. Umroh nang Hong Kong. Lha iki tenan sih, komisariat iki. Bener, bener, bener. Di Belanda ini. Wonten. Prancis. Dadi sedunia, sedunia. Lha sing kono kuwi wis mesti cethuk, wah iki kebolo dhewe. Ngoten mawon. Berbagai penjuru. Nggih, leres. Niki nuwun sewu mbok bilih kula niku dereng tepang kalih niki. Komplitin jenengan. Nek sik sepindah niki to kula? Oh, ping kalih. Lho lha nggih ping kalih. Lho. Leru aku. Lah iya. Ping kalih niki to. Nggih. Tapi niki sing diasto yang lari pundi men niku kok mening-mening niku. Niku lho, sini lho. Niki ta? Nggih. Kersa. Nek kula tingali ngoten lho swarentene pripun lak mangke sae kula beto. Tapi sing dene iki luar biasa skile. Skile. Niki nuwun sewu mbok bilek sepindah sing pundi riyen Mas. Kula madhe jenengan. Ing sepindah. Nggih. Kula madhe jenengan iki. Inggih menika Mbak Tesa. Mbak Tesa. Saking Demak. Demak. Okay. Siap, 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 siap. Niki uga ugi wonten panyuwunan, Mas. Alah kathah. Nggih, kathah sanget niki. Nggih. Ketua cabang PSHT cabang Tuban, Pak Haji Lamidi. Oh, nggih. Nyuwun gending tembang kangen. Walah. Khusus kagem ketua umum PSHT Pusat Madiun. Nggih. Dr. Andes Haji Murojoko Hadiwijoyo beserta anggota. Sehat selalu, sukses yeah. selalu. Ugi kagem Bapak Wagub, Bapak Haji Riyadi. Oh, Pak Haji Riyadi. Pak Wagub nggih. Nggih, Pak. Wakil Bupati Rawo. Nggih, wau putrane pun foto kali kula tasik dereng sunat wonten lit. Terus nyapa? Ya tak omongi sunat pulang le. Belum, Om. Lah terus golek sunat nagap Om lho ya. Nggih. Nggih ngantem bijeng pripun ngantem mawon. Moga Mbak Tesa jumeneng. Menang. Teruk, teruk. Diajeng. Cedak marang kakang diajeng. Ora ana wong wadon liya kejaba sliramu sing tak tresnani. Diajeng. Kenalno yo aku. Ratu ana ing kene iki ratu ngendi ora ratu ngendi kan critane apa ya Mas sembarang Mas sembarang lha niki kan ten Tuban asli hune wah siap ning kene iki Sri Sri Thomas Sri ning awakmu pengen dadi apa wis aku manut wis aku manut pomane ngene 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 awakmu ajak swara aku damar wulan. Nggih. Lah nika sakunten? Kae damar uble. Manut adat manut opo san iki ya? Ya wis. Manut manut manut. Diajeng Anjasmara. Nggih, dawuh Mas. Imbang ana katresnanku diajeng. Ora ana wong wadon liya kejaba sliramu sing tak tresnani. Anjasmara. Dimen bisa dadi siji aku lan kowe jo mlaku. Tangane, tangane, tangane. Iki cerita lho Pak De. Apik ceritane apik. Apik Anjasmara. Apik terus ne. Tresno kalih kula tenanan Kang Mas. Iya. Umpami kula dados kembang. Kowe lek dadi kembang, aku mung dadi pote diajeng utawa aku dadi tawon. Lah kok saged? Kowe bendina tak entuk. Nggih. Amen kerit terus pokoke awake dhewe. Kowe dadi apa wae mesti tak tututi diajeng Anjasmara. Hei! Au! Sinten menika Kang Mas? Sopo kowe? Karo kancamu dhewe kok lali. Kowe dadi apa? Setro, halah kumitir Kang Mas Setro. Yo. Halah, halah, dilu ya mengguk. Ya lono alah. Seto yang mengguk. Kang Mas iki apa apane, Dok? Lho kakak-kakak iki. Oh, kakak. Jasmara. Inggih. Oh, nggih, Kang. Nyambut.
Wewani goncak karo adikku nek pirang perkara kowe. Mboten Kang Mas. Kula mboten lepat, kula mboten ngertos yen menika adi panjenengan. Mlebu ning kepatian tanpa astane setra daku wis pani. Ya krik men. Lungo. Nggih. Penjiwaan iki jan apik, Pak. Kang Mas, elok tenan penjiwaane. Elok piye to anu lang koyo ngene kancane diantemi yo elok-elok iki lho. Wani penjiwaane apik banget. Cocok lho, cocok banget. Wani ngrangkul karo Anjasmara ketemu pirang perkara. Mboten kula. Sopo sing? Hah? Sopo sing iki? Mboten. Kowe wani perkara, kowe nantang aku. Heh, tangan. Kang Mas pasrah. Heh. Aku dikapak-kapak nukon dadi apa-apa saiki tak dari setan dalaku mitir kulo ingkang lepat Kang Mas mboten kulo ingkang Kang Mas kulo ingkang lepat wis wani kowe karo aku wani kowe karo aku mboten Kang Mas wani kowe karo aku eh kowe dadi tamar wulan tang dulu eh ijolan tenan lang aku ijolan nggih Mas tenan ora nyesel wis kono-kono dadi ora ora menyesal ora ya yo jangkrik ora ngerti ra ora dosa ora perkara diantem ndasku wong edian Romo. Anak apa? Hei! Aku sing bakal teko. Romo. Oh, kulo niku kok enten sing ganggu to Romo? Seto, aku mitir, nyetir yo. Iya, Mas. Aku loro aku. Kakangmu. Tir, sapa? Aja mung siji. Iki damar wulan 5 diantem yo, Tir. Iya, Mas, gampang. Yo, Tir, gampang. Sumengke. Hei! Kakang seto aku mitir, kakang kulo dinakali, Romo. Oh. Damar wulan. Ya aku setok dalah kumitir. Ya Tir ya. Iya Mas. Loro aku loro. Ngantemku pindho goblok. Hei, aku setok dalah kumitir. Ya Tir ya. Iya Mas. Sopo kowe? Setok dalah kumitir. Aku sopo? Damar Wulan. Matamu. Patih Haryo lu gender Kang Menulyo ya ramamu dhewe. Romo. Rewani. Kula wis dinakali Kang. Dikapane, Nduk? Dituduh. Kurang ajar. Seto! Adekmu ndi? Wangsul ketengahmu. Ngertos jenengan. Wani karo wong tuwa wis gojak karo wong tuwa. Adekmu ora mesakne adekmu? Nggih, Mo. Arep apa kowe? Tir, iki lho Tir aja dhewe Tir. Mlajeng, Mo. Kumitir mlajeng, Mo. Dadi wiwani. Ja tak jane damarulan karo Anjasmara ben dadi siji. Kowe tenan kurang kok. Nggih, nggih. Mo, nggih. Beres niku. Beres piye? Nggih, mboten apa-apa. Wani kowe. Mboten. Mboten nopo, monggo dilanjut, monggo. Nesu. Aku ra nesu, Nduk. Nuwun sewu padahal kula mboten kula nuwun nesu ning kancane mboten alam mboten sae. Kula nuwun sewu, niki nggih nuwun sewu. Banyuwangi niku elo-elone lak mriki mboten napa-napa. Ning mriki lho, Bos, sing bahaya. Oh. Kok aja nutuk bathuk kuwi tok ae. Iki lho mbok tutuk. Gak apa-apa. Dilan lak bathuk, nutuk bathuk. Mendale bathuk. Mendale bathuk. Mendale loro tenang dale banter. Mendale banter. Kena tenang. Iki ora kena bathuk kena mataku. Mendale banter lak bathuk. Lak kene ora masalah. Nduk, ayo nembang, Nduk. Nggih, pawenten pamundutan napa Mas? Tembang kangen. Tembang kangen. Nggih, jenengan bawani riyen kados. Duh, ampun kula. Kalau muni bawa mon bosok alih niku kula nggih. Lah apa? Ya cok cengelmu. Lah ketake kok enek dendam ngono ta, Mas? Iki sing gendar nek kalih kula kres. Lah ngopo? Enek utang dhe utang. Mboten. Anu yange mbok pek. Mboten, mboten. Lah enten apa? HP-ku dicolong. Eh mbok yo enek. Wong padha ngene dirayu sing penak piye nanggo langgam yo kena. Lho yo isone iso tet, aku khusus dangdut. Eh? Di kaya wong kasmaran apa kae lho Mas? Sing apa? Sing apa? Ngene lho jenenge. Ya penting pelok sak karepmu lho. Ngene lho carane diajeng. Nggih, Kang. Kuwi sapa temen karo siliramu tukul rasa tresnaku. Eh, iki sepurane. Klambi iso kualik, tak walik. Kan jane tak walik. Walik ambi. Gagak. Eh, Mas. Saiki dagelan larang-larang 20 juta klambi diwalek jiang. Lha mau gara-gara bedo sih nanggo iki Pak Tat, nanggo iki ae. Tak delok tak gerah ya kok kualek. Jane ora ana sing ngerti lah awakmu lho. Aku tukang bocore ngono kuwi. Oh ngimpi. Diaje. Eh ngimpi ya. Wong loro, wong loro. Pertama piye? Oh iya iya.
bunga ambara ing ngawang-awang. Apik tenan suarane Mas. Nyapa to kok ngaku iso mendang butek. Untung Mas. Dalange. Riku iku. Apik. Awek kanu kuwi ya. Halo Mas Oni. Terus no dewe lang, gerecek kancane. Ayo. Hangelangut bebasan tanpa tepi. Iso nanti nanti. Aku jemboh pokoknya. Suarane apik ya Mas? Apik suarane kelakuane sing elek. Nerapose mega mendong rong tahun dingin-dingin empu kok kaya dur apa Mas mbuh teklok mbuh aku saiki ngiter-ngiteri jagat wulan doro. Ngapa? Ngapa Mas? Ora tak dusi. Enek rong tahun ya? Iya rong tahun rani. Rasanya piye? Ya mening. Wulan. Ya awakmu. Ngenana. Ah, kendeken tet gak kendeken. Kendeken sikil kowe. Borong gae gunung. Gedo. Jadi jando. Terus no diajeng satemakin nawa ngimpi lah sampun nggih pun lajengaken tembangaken tembangaken nggih anu nggih mak limbo nggih nggih siap siap monggo. Wayah wengi utak krim ja, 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 asoy. Tak tresnani. Awas. Hey!
kasihanmu. Oh.